apa kamu bisa mengistoni kantin di muka orang pedut sabar wajib sunan muri matur sembah nuwun romo wis moro kaki mangkato pitung kasih pun romo sing ati-ati yen to umpama keperang golek bebaya iki kok marang saka kang wis romo maringake nalika semono wis tak dakon kemarin mau nuwun pamit romo sing ati-ati suwun. Thank you.
Abdi Ali Namas Tukul Romo Sikan Marbuko Iwarani Kondo Sinar Tanpa Mesti Lumpurin Kamu Kagungan Hamesti Kuncarani Pemberaya Ringgit Koko Gilang Tumpokol Kuning Jalmo Pramilo Kepas Rene Halimbo Ismin Awono Baning tawang dolan awang-awang tepuk kangkas di menongko bumi lincong alahan lai terwati nanging ingsun dulu kita lebih kegambaran sopukan dati wak badan wakil ingsun prakton negoro magoto dursinun narjan sejato sepun kirang prayo di klomatur kadus mekaten Nangiku menawi menikmati kang dados lamparan kula saged sinto ngarsa jengan niku sinuwun. Sing kok karepake piye semanten? Kalilah kula budhal dhateng negari Magodo menapa badan wakil jengan niku sinuwun Prabu Arjuna Sasrabahu. Sing dumjroning masyarakat Thank you.
sana nyaklok sopo kanjeng Sunan kumpul turun pedhot pembungane wae iki padhang wakil Prabu Arjuna Sosroban Bambang Sumantri aran Santri dasar penyutup di Prabu Darma si sepi urung sedian kula nerima godo sebab nganggo coba Prabu Citra boten rasa rujuk lamun pikantuk badhe jatuh karamane Dewi Citra tak parat kowe wong kan bayang ora sah melu tak tak katone dosane Prabu Citra boten opo abang pancen apa mesti tak medeni ora kelambing kan remet cacing lalang kakang di belakang kula. Thank you.
Ah!
wis utung larang pawongan kudu bebas sing bos kita niku sapa lan kuwi kasekten kang kaya apa sawetri padha trisan kabrang rinangkul
isine mawolo coba lun dirinya pribadi lumajar bojone Hari Mas Pati dengan tegar saling sang loto pocapoingan kono sang tengah kono sang sukrosono melampah tanpa ruang binang gitulah sebar putru noyo yang buruk-buruk kawan kita contoh
Dewi Citrawati saiki ono ngene. Sekretaris Pak Dewi Citrawati dhewe sampeyan kula-kula karo sejenak di kosi dhewe. Dhewe iki piye sumang iki? Katakan niku. Wong tersangkut penting mawon nganggo beto. Monggo pulang kon maos isi ketawon niku sipun. Wong kok penting alon-alon. Thank you.
pulang umur di situ namun awal pulang itu nanti baca perkawis dewasa itu sibuk contoh mulai dari letak Yo ya ini akal tak nakal.
Sang Prabu perkawis Buta menika cekap
jagat garis iku mesten. Pun kakang don mriko anane lelakon iki. Nanging besok yen ana lelakon nyakso ngamuk ana ing negara manggon Mas Pati. Ya iku pun kakang bakal metu marang jeneng sira Yai Sunda. Yen manggon pun kakang dalu pamit. Thank you.
Maestati, Goreng Maestati, garwanipun Prabu Sri Harjuna Sosro. Lenok paling tahu kikir pedot kulumu ketibukan tamu benar cirah.
dosa. Yo. Yo, titik nono. Titik nono. Besok negaramu